Sing bakune aja turu sore ya. Aja turu sore. Aja turu sore sik. Kene pikir. Ayo do joget. Mumpung isih sore ya ta. Aja padha turu. Ini Mbak Yu. Ora kok kira. Tralala trilili. Digodho. Mbak. Ah kene awake dhewe nonton sik. Nonton. Siap. Hei. Weh, ngaco tak antemi weh kok. Sugih lugo. Ya ampun Tuhan. Ojo turu sore kaki ono dewa nganglang jagat ono dewa nganglang jagat nyangking bokor kencangane ono dewa nganglang jagat nyangking bokor kencangane
Andiani kok ngeyel. Ayo bobok nemburi wae yo. Hei, hei.